bakon kayu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadan nabil mu'minin wa hatama bihi sarrasyah alil muhlisin Sayyidina wa mulana Muhammadin muhajahidin naftahirin amabad. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'd. Wonten pangaranipun para sesepuh, pini sepuh lan ugi paling sepuh ing Desa Wonokerto ingkang kawula hormati ugi. Wonten pangarasinipun para pangambating praja ingkang kawula hormati. Sumrambah dumateng para masyarakat Wonokerto ugi para pamriksa sedaya ingkang kawula hormati. Kunjuk wonten ngarsanipun dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawantu-wantu tumugi benjang yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Kaula minangka talangi ngatur sesulih saking warga agung seni budaya sawunggaling Wonokerto. Kaula sembah sewu matur nuwun dumateng Bapak Roni Setiawan adalah ibu. Matur nembang sewu nuwun ingkang kala nembe ngehitaken ingkang putra anami sehat Selva Afiha Hafid Al-Hafid kudu ngerti duit. Selva Al-Hafid nyuwun doa restu pangestu dumateng sedaya sepuh sedaya para pamirsa, mugi-mugi enggal waras enggal mari, mugi-mugi berkahipun panjenengan dadosa adimas dados ingkang soleh mituhu dumateng pemerintah agama, ngabekti dumateng tiang sepah kekalih ugi keluarga. Bapak Roni lawa ibu kawula menawi talangi atur saking warga agung sawunggaling namung matur nembah sewu nuwun. Dalu menika saged anglaksanaken napa ingkang dados panyuwun Bapak Roni dalah ibu sak keluarga. Syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala saged pinaringan wahyu kanugrahaning pangeran. Alhamdulillah diparingi telang. Alhamdulillah. Dados menghibur panjenengan Bapak Roni, damel remen panjenengan angsalir remen lahir tumusing batin. Amin Allahumma amin. Senenge napa Pak? Alhamdulillah saged mirsani Mbah Kiai Gayudan boten rawuh dalu menika. Kala wau siang nggih jamak, mongso kanem kok linggiran, bejo ora ndekecek nggih. Niki bersyukur wonten ngarsipun Allah Subhanahu wa taala. Kabul ing payun Bapak Roni mugi-mugi angsalintur saking Allah Subhanahu wa taala ingkang melimpah-limpah ganda sakata-kataipun. Amin Allahumma amin.
Mugi niki kesupen Bapak Muspika dan Pak Bagakan ingkang kula hormati niki. Nyuwun ngapunten niki. Nika kangge pawujud gambar niki gambaraken sedaya luhur ingkang sampun sumari. Ingkang sampun griyini kula panjenengan sedaya menika kawujud 5. Napa to kok pramen mesti 5 niku ngurmati segala. 5 wektu, 5 perkara. Ngeten niki. Niki gandeng wetal sampun sawis dalu kawula singkat kemawon boten saged matur kathah kula jamak kemawon saking pojok ler wetan menika nggih ugi mangke kaaturan gending-gending kekareman simbah ingkang mengku bumi Wonokerto mugi-mugi tinampi gendingipun samangke ingkang sebelah kidul wetan sebelah kula menika sing gandeng kumise menceng nggih niki mangke nggih ugi kangge gambaraken lur kula caosan gending mugi-mugi tinarima pojok kidul kula niki sing tekan nembe buka kangge tutupan pojok kidul kulon sing gandeng jungkure lancip madhepi mudhun sayange nika kangge gambaraken luhur kita sedaya menika ingkang mlebu Desa Wonokerto. Pojok ler kilen nika nggih simbah pengarengan mugi-mugi tinarima. Iya, Ndro. Gendengipun kinayakan. Para wong ati para dewe Ngono wae iki dadi dewa setyane kalangkon serama melo sapa melo rambakan loro-loro yo mas bayemen kuning-kuning wong ayam mesti kasangre abang piro no ijone aja diganggu ana bojone yen ndro Ngitana balik kulon dewa setyane kalangkon Gandas luwes sawangane Gandas luwes becekane manemen Sangkel kelang senabo sing alang-alang Dina minggu ora praye Ku tunggu ora tenae Wong bagus Sio sakelase aku melu salawase Kutang kuning ono rendane Bale maning ayo randane Ya nes Timon sigarane ayo bangun negarane Suangerang ati datekanno yo ndro Suangerang ati datekanno kowe seneng ati kapaeno Salah. Sakewer. Kewer. Menika ingkang ler kilen. Gendengipun
Apa? Wul ngonyang bayar ora ngonyang. Ler kilen nggih menika gelingipun iling-iling monggo Pak Menaka. bayaran ya melas ya. Ya, gending salajengipun ijo-ijo, monggo Pak Managa.
gending salajengipun ya menika sing irunge menceng. Gendingipun Gondang Kelly. Monggo Pak menika. Ayak-ayak sakniki nutup kanthi gending iling-iling sedaya ben padha iling. Monggo Pak Menaga. Niki sing kaya Antasena. Mangke rong sindiran bareng-bareng guyub rukun gotong royong.
Nuwun para pamirsa kakung Soga Putri.